kan temandang aja kaya mantu penayakan turu-turu tok angine awan mandan sore kok nyambut gawe lunga mancing oh wis mantu penayakan mertuane pada blenger bener mirane para-para sapa mau tulung aja dhewe mantu penayakan kok nyambut gawe angel kowe apa ya dik iki ana sing guyu anu nyata dhewe mantu penayakan iku angel diperintah niku mantune panjenengan ratu mesti saged temandang monggo nggih panjenengan kedadan monggo kalian yang dipun ketinggalan Kula paring kedalu marang wonten ing Klojun Durwati kula sagad Kanjeng Rama. Kadang kula Yayi Bathara Kresna kinen paring dawuh dhateng para Pandhawa ampun ngantos nuruti karepe si kembar. Anggenipun perang kampung jingga Baduka Mangkunawatun banding galak bondan tanpa Prabu. Ning niku Kakang Prabu ana tetembungan Serbasuki Mama Bea men kersane niku saged belani panjenengan Mas Pitung Peti dipun kanthi wonten ing Praja Dwarawati. Nggih bebungah. Apa bae niku anggere rembugan ana bebungahe nggo nyambut gawe semangat. Semangat. Ning anggere nyambut gawe niku Kresna ora ana bebungahe mbok menawa kresnane ora manut. Mas Pitung Peti mboten badhe kawatan tumuju Praja Dwarawati nggih. Wonten saged punaken kembar matur sedaya. Cocok. Carita bingah Marwata Suta Danyang Durna. Karo saged ambuh bujuk dhateng Nalindra Mandaraka Prabu salya. Semedya ngaturi nata berarti kanthi srana Mas Pitung Peti dipun larapaken Praja Dwarawati parekedah murungaken dhateng kembar Nakula Sedewa denira dipun anggep perang kamu jingga Mbakul Mangkunawatun. Kacarita wonten utusane Satria Kembar Lureng Pedhuguan Pasopethekul nenggih Kilurah Carubawor minggah wonten ing Pendhapi Agung Praja Mandaraka Bulanungun Budha Bawor Budha anu ajeng swatri Budha malah bocah kiye ngene doblek calone gawe kesu Tidem Prabawaning ratri Sasodara semanjer kamuryan Tanggo jiwa memanisi Ananggep ninating dalu Sri Mangka Sangya Pradasi Agelar mring Cakrawala winulata ngelangut Arandene bangsa kebegaran Saking ngetaran kono kang sumiwi Kengataran gono kang sumiwi Warata tanpa selo Warata tanpa selo
Hyang Gula Bawor anake Semar Singgareng iku Yayin ana pawor tanpa katimbalan munggah Pendha Pagumandara apa saderenge kula matur kula ngaturaken sungkem kriyin katur dhateng Ndara Prabu Salya nggih Santama kalega terus sing nolong pangestuning sun tampanana ya tapundi dadosaken kawilujengan nggih moga-moga ya moga-moga Ndara Rukmarata yang dinaturaken bekti ndarane Tatompo pangestuku ya tampanana nggih kula tampi kabundel dadosaken jimat moga-moga Ndara patih bekti bulan darane ya wor ngatuna pangabekti marang pati Twayaka tatompo pangestuku wae tampanana wor nggih kula pundi dadosaken jimat kawilujengan nggih Ndara Baladewang dirapun nggih kula nggih ngaturaken bekti ndarane tatompo wor kowe ngatuna pangabekti marang Ratu Mandura pangestuku wae tampanana wor kula tampi kapundi dadosaken jimat muga-muga iya muga-muga napa pun kepareng kula matur nggih haripun kepareng kula matur nggih nyuwun dedolong ojo kandel kan gawe jalaran gawe jalaran iki kena piye wong liyane be pada ditakoni dipenteni drona kok ora apa Bawor kuwi gedhing keburu sengit nek karo Durna Wor iki dulane satru bulan iki satru ketemu pirang perkara Wor lakon apa bae anggere raimu iki geger iki Drona loro sengguti wong seneng adu-adu omongan kene dol kana omongan kana dol kene bocah apa-apa ora sokane duru-duru iki monggo kentir apa ora senengane kowe ya kuwe kita khawatirin bocah sing nuturi plastik kaya oh ngapor bilane Drona sekane jelai lakon apa beneran raimu ya marena gesek pripun Bapak trima mboten panjenengan diarani ulangi wong dadi padha kentir nah lapor be dobleh seluruh dobleh marmut yang anggar Drona iki marmut timbang kowe dobleh lah ke blangkon lu anyar ke terus go keluar untuk lewat saingan karo Drona sing bisa ngeruak ora wani sabar Bapak sabar wis kowe matur napa wis calone kepala uripmu ora bekti karo pendeta Drona sesongko waya nyulagya Semara rineng gorumi pori yekti ana sirmanto mandoyo skaringi semoki Ayu Wor, aja nganti kataron dening gawe Purwana Dewusana Maradagya diaturake Wor. Ya. Sereh neng kula ngaturaken pangabekti mun tetapi kula belakang mawon sedekengken teng Ndara Kembar. Nagula Sedewa.
Kongkon bendaramu kembarna kula sedewa. Nggih. Pamriye kepiye perkawis layang sing sampun katur mandharakan niku ajeng desigar semangkan apa mboten? Menawi mboten blaka mawon. Nanamor omongna karo Wa Prabu Salya. Ari mandharak ora disigar semangkat geger-geger gedhen arep dilakoni. Papan mriki kene nduduk Jugandra banjir getih sarabangke cendol mripat belem ngono bebas. Lenggah ingkang